angin amit dipilih miyat langening kalang iwan aglar pandamoncar ong tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga megegek ugek sadulita mel-melae Ndara kula Janaka Janur Gunung Kadingaren Ndara kula Janaka rawuh kanthi ambopong momongan kula Ndara Gatut enten napa Gus monggo kula aturi paring dawuh dijujuk wae ya Kakang pekaku mrene mung arep golek colok pepadang lho lah lajeng pepeteng menapa ingkang nglimputi Gus nalika perang tanding pilihan senopati ngantaraning Gatotkaca lumawan Bama Narakasura Lena kaprayitnan si Gatotkaca mlonyoh gosong geseng pasuryane mula iki usadanana ya Kakang Ndara Gatut kula aturi radi majeng lenggahipun Gus bumi
gunjing langit kelap-kelap katon lirik hincang risang mawe gandrung sabarang katluwuk moyak mayik sareng kula teliti kanthi permati sing marake mlonyoh pasuryane Raden Gatotkaca niku teng pasuryane Ndara Gatut wonten cuwilan gamparan bungkul kencana yen pancen kaya mangkene enggal Tambanana Kyai Tambanana si Gatotkaca sing iso nambani niku nggih sing duwe gamparan bungkul kencana niku piyambak. Lah banjur sapa sing duweni gamparan bungkul kencana iki Kakang? Saeling kula sing duwe gamparan bungkul kencana niku mboten sanes pukulun Bathara Guru ya Manikmaya. Mila monggo Gus. Ndara kula Gatotkaca kula bopong dhateng Kayangan Suralaya. Kula wadhahi dhateng kuncung kula. Hina sumubang Hyang Aruna kadinetraning anggorapuk sadaning kukila ringkane goro saketer niki donganing gong lir wuwu sing pinipanco ing madeg ing Kayangan Suralaya. Kakang Semar Kang Prapta. Iya Guru. Paran wigatining sedya mara gage enggalo paring dawuh Kakang. Aja kaget aku sing teka. Aku nganti momonganku pringgondan iki aku mung bakal njaluk senjata pitulunganmu Guru. Tulung Tambanana. Daraku iki nalika perang musuh karo Boma Narakasura. Ndara Gatotkaca lonyoh praupane ning bareng tak waspadake tak teliti ana cuwilan gamparan bungkul kencana sing duwe kamangka lumahing bawana kureping ngakasa gamparan bungkul kencana ora ana liya sing duwe ya mung kowe Guru. Saiki kowe iso nggelar kowe ya kudu bisa nggulung mara gage Tambanana. Kakang Semar
pranyata sing duwe gamparan bungkul kencana iki panjenengan ulun. Nanging biyen awit sakmengko wis digawa kelawan Bathara Eka Warna saka kayangan Eka Pratala. Mbuh ora idep. Bakune aku wis tekan kene. Paras orane Gatotkaca tak pasrahke kowe. Maju lungguhmu Gatotkaca. Sagara kula yen tanhan mutusa sang Sri ing Gatotkaca kula wonten dawuh pancen bener apa sing dadi kandhane Kakang Ismaya sira kena gamparan bungkul kencana nuwun inggih kula nyuwun pitulungan kulun sumurupa wong ki yen lara sing bisa nambani ya mung awake dhewe arepe dikaya ngapa lan kepiye Gatotkaca wis kedunungan wahyu topeng waja wahyuning Senopati topeng maja kena gawe usadamu mara gage wening atimu sambaten dayane wahyu topeng maja ya wahyuning Senopati minangka sarana maluyamu lan panjenengan ulun bakal paring lantaran kanggo srana waluya jati-jati temah nirmalamu praupanmu kang lonyoh bakal tak sungging Gatotkaca. Sedakep saluku tunggal nutupi babanawa sanga risang Gatotkaca ya risang krincing wesi sambat dayaning wahyu Senopati ya topeng waja lan sang Manikmaya Bathara Guru paring pitulung pasuryane Raden Gatotkaca ingkang geseng gosong dipun sungging waluya jati-jati temah nirmala pulih otot bebayune risang tetuka padha-padha isih akeh ayan kita ing Ngarcapada arampungna tetuka nyuwun pangestu pukulun aku njaluk pamit ya Ru ndereke Kakang laguning angin gugur agraning harga isih menteles mentas meguru anyar ngejak pirang dina tak ladeni tak blengkat nyawamu Gatotkaca
Godoyetmo. Piye, Kakang? Gatotkaca katone winong wong ing Jawata. Aku butuh pambantumu. Murih piye carane? Bocah Pringgondani bisa tumekeng pati. Majawa pisan kas. Aku bakal manjing ana siungmu. Gegeten si Gatotkaca karepen lampus. Mundur malih, Gus. Kakang Bomo modot siunge sak gedang emas. Pancen Yahmin iki wancine modot tok. Cobi jenengan nang wingking kula trawange. Kula trawange kok Ndara Boma Narakasura kok iso modot siunge kamangka satriya bagus, satriya gagah. Kowe iso siunge modot sak gedang emas. Kula trawange. Kowe gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang iri samawe ganturung sabarang katelu wungir moyak maying. Trembelane mangkleke. Jebul wong kuwi to. Sopo Kyai? Durung ketok. Jebul wong kuwi. Tak celuke wong siji iki. Yen wong kae ora sing gambu ora wong siji iki ora rampung perkarane. Lah kok wedhus Bagong. Lah kowe apa ora nyeluk aku to, Mir? Dudu kowe sing tak maksud. Krungu kowe nyeluk aku kok dak krungumu piye? Gong rene ana kene ana wedokan ngono. Masalah. Aja ngrusak wae. Dudu kowe sing tak goleki. Lah sapa? Bocah wong Kendali Swadaya Kundalini. Anoman sing tak goleki. Anoman sing kethek putih. Nyowan sowan taman Sinta dijak mulih? Heeh. Anoman dudu kowe. Anoman celuk saiki, celuk saiki. Ha iki. Bagong edan kok simpel men. Wong uyuh dijunjung. Ane kecer. Kecer ngudel. Edan. Kados pundi Kyai? Kae-kae sawangen Boma Narakasura. Nggih, kados pundi? Bocah Traju Trisna Boma Narakasura kae yen diibaratke kaya kurungan manuk. Kurungane mengo, manuke metu ana manuk liya sing mlebu. Piye kuwi?
Umpama diibaratke ngono kuwi. Kados pundi Kyai? Yen diibaratke ana kurungan manuk, kurungane mengo, manuke metu ning ana manuk liya sing mlebu. Saiki rembukan padha tuweke mananoman. Kowe umur-umuran kaya kowe saiki jek seneng dolanan gunung ora? Hah? Petik. Ibarate jaranan wong kae yen ora sing gambuhe kowe ora rampung perkarane. Nyuwun pamit Kyai. Ora entuk bantu binantu sing ngawiti bantu binantu ki kowe. Ayo gelem ngalih ora? Ora gelem ngalih apa kepengin tak mbruki gunung ngambah kaping pindho. Ora sudi minggat yen durung Bama Narakasura jumeneng dadi Senopati Agung musuhmu Anoman. Samu barange wis cetha, samu barange wis ngiglo. Siji pesti, loro jodho, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya kuwi istinata marang Gusti Kang Ngakarya Loka. Makaten iya Kakang. Nadyan to anakku Bama Narakasura ora nganggone ngungkih tumuruning Wahyu Senopati ning tinemene jebol wahyu mau jodhone Gatotkaca. Inggih kok Gus. Sedaya menika pinurba dening Zat kang weruhing Zat. Raden Gatotkaca anggenipun kapilih jumeneng Senopati ateges lampahan Wahyu Senopati menika sampun rampung. Semar ingkang dados seksi. Mugi-mugi tumruning Wahyu Senopati andayana katentreman karaharjan pengayoman dhateng warga bebrayan agung kang mapan wonten ing negara Ngamarta sumrambahipun ingkang mapan wonten ing desa Sambi menika. Sekali merdeka tetep merdeka salaminya. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sing ditanggapke wayang. Kula nyuwun pamit, Gus.